Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Kanjeng Nabi Muhammad wis ngendika patang perkara gampangaken mlebu swarga. Nomor siji salam ucapno nalikane ketemu kanca bisa nglebur marang akeh dosa. Aweh pangan perkara kang nomor lorone sedekah marang fakir miskine. Allah dawuh wonten ing Qur'ane bakal ganti kang diinfakake langkung kathah lan uga langkung sae. Nomor 3 silaturahim raketno kanggo nyambung para sedulur lan tangga, jembar rizki lan umur kang dawa. Iki dawuh saking nabi kita, mugi kita sedaya saged ngamalno. Kaping 4 salat wengi lakonono nalika dosare kabeh para manungsa. Ikilah kabeh patang perkara nyebabake mlebu dhateng swarga kanthi aman, damai lan sentosa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi.